kalah condro di muka. Jeneng kita ulun meneng ketenger Bambang Wisa Geni ya Bambang Wisang Geni ya. Ya. Warga jeneng sira lahir lan dewasa. Lumantar Wisa, Wisane Geni kalah condro dinuko. Ngono ya, Mbak? Ya. Terus nek ana anak ki ya mesti ana bapak karo ibu. Ah, bener ya bener. Aku ki anake sapa ya, Mbak? Oke. Maduparana. Noleh rono. Kowe weruh apa? Niken Salindri dudu kuwi. Dudu kuwi. Kalau sawangan sing do sepaton. Kae sapa ya, Mbak? Kae para dewa-dewa. Para dewa? Heeh. Terus takono rono, sapa bapakmu, sapa ibumu? Nek ora ngerti tak takoni sapa bapakku sapa ibuku, jotosen cangkeme. Iya, Pak. Nganggur iki ngunduh kang nyaur iki bareke sing gawe bakal nganggur. Iki kok kelakon nek wong tuwa-tuwa ditonyo cangkeme karo bocah. Aku Bambang Wisang Geni, kowe sapa, Pak? Aku dewa. Oh, dewa. Ya, ngerti dewa lah. Gede karo dawa. Dudu. Dewa ki sing mapan ana ing Kayuwangan. Bathara Indra. Oh, Pak Indra. Ya. Aku arep takon Pak Indra. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos cangkem. Bathara Penyaringan Caringe Dewa. Oh, Pak Carik. Iya. Nek ngono kowe nang kene dadi Carik. Iya, aku dadi Carik. Nek ngono kowe ngerti ning babagan iki rondone pira, prawane pira? Rainu. Ora takon perkara kuwi, kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Kono cakep. Kau Bathara Yama Dipati. Kowe yo dewa. Dewa. Dewa ora iki yo barongan. Pancen aku sak rombongan elek dhewe aku. Kowe sapa? Bambang Wisang Geni. Kowe gaweanmu apa, Mbah Rama? Gaweanku njabut nyawane wong. Yen ngono aku jabutan. Wong enek tulisane kok jabut. Ora duwe hak kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Kono. Oh iya dewa. Aku tukang sono. Oh iya wes. Iya bisa ini. Orang yang ngerti Mbak. Oleh orang. Roh apa? Kayak mau dewa nganggo seragam abang. Kayak jenenge Bathara Brahma.
Bromo iki dewane geni. Dewane geni? Heeh. Kaya ditakoni, takoni. Nek ora ngerti, jotosen cangkeme. Iya, Pak. Iku enek lakon bae ditonyo karo putune. Rasane Bromo iki wong Bromo, wis apa? Bapakmu sang geni, sing ngamuk, dudu wayahe, dudu wajine kowe. Yo, aku sing ngamuk. Asli, sak nomor bocah cilik ya ini ngamuk iki genah putune wong gendeng. Ya ben putune wong gendeng aku ora takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Kono cangkem. Jos, pokoke petuk karo dewa, jotos cangkeme. Aduh. Nek aku kok jotos sak kayane. Lah kok manut karo kowe to, Mbak? Manut apa? Pokoke petuk dewa, jotos cangkeme. Ah, cangkeme dewa kudu dewa. Aku opo kamu ngono. Apa Mbak? Nek kewan mlebu cangkem. Oh piye, Mbak? Kalau enek dewa tangane papat ke takon ono nganti jotos tenan. Suraya pukulun Betara Guru. Aku ora takon bapakku sapa? Ora ngerti. Ibuku sapa? Ora ngerti. Kono. Wis marem to wis jotosi dewa wis Bang. Lah bapak kita ki ora mapan ana ing kayewangan. Mangke wong tuwa kita mapan ana ing ngarca padha. Aku kok diterke Pak. Aku pengen suka menangisane wong tuwa kulangan wedok. Ya. Tutno lakulun ya. Tutno lakulun. Wong rak pedhone karo bapakmu lan wong tuwa wedok.
Thank you.